Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, mausufun bikulli kamalin, munazzahun an kulli naqsin, wa huwa ghaniyyun amman siwah. Wassalatu wassalamu ala as-sayyid al-kamil bil fadail alladhi khassastahu fil azali bi sahibi jami'i sifatil kamaliyah al-munfaridi fi khalqihi wa khuluqihi bi ashrafil khususiyah النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه ولم يخلق الخلاق خلقا مثله لا قبله ولا بعده أفضل منه وأكرم منزلته عند حضرة سلطان المملكة الأحادية وجعلته واسطة العظمى لأهل لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله أما بعد حضرة المحترم المكرمون para sesepuh, bini sepuh, para alim ulama, ugi panjenenganipun para habaib, nyuwun sewu mbok bilih kula mboten saged nyebataken salah setunggalipun mboten berarti ngurangi takzim ikhtiram kita dhateng para sesepuh lan para habaib wau. Ugi ingkang kula hormati bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil TNI Polri ingkang selalu kita banggaaken. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun bapak kepala kelurahan atau kepala desa sak perangkatipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bejo kemayangan ing atase kita sami tasih dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala merasa mahabbah mencintai dateng salah setunggaling piyayi ingkang agung ingkang pinilih mboten wenten kalihipun nggih menika baginda Nabi besar Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saking mekaten wentenipun peringatan peringatan Maulidin Nabi, peringatan Isra wal Mi'raj, peringatan wenten nuzulil Quran, peringatan wenten Indonesia 10 November, peringatan 17 Agustus, peringatan Hari Kesaktian Pancasila, sak piturutipun nggih menika bagian melahirkan rasa matur nuwun, merasa terima kasih ingkang boten benten dipun sak napa dipun taker kalian dunyawiyah sebab jasanipun para piyayi-piyayi menika wau luweh-luweh jasanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kula nerangaken perkawis maulud sing kaitane babakan syukur.
Sebab peringatan maulud menika wau mlebet dhateng syukur kita, dhateng matur nuwun kita dhateng Kanjeng Nabi, matur nuwun kita dhateng Gusti Allah. Dawe Kanjeng Nabi, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa wonge sing ora ngerti matur nuwun karo manusa, padha ae ora ngerti matur nuwun marang Kang Maha Kuwasa, ateges Allah Subhanahu wa taala. Kula pendhetake conto sing cilik mawon, ning aja dianggep cilik, niku gedhe. Napa diantawisipun matur nuwun panjenengan kita sami dateng tiang sepuh kalih pun niku mawon. Menawi kita-kita menika wau ngerti matur nuwun marang wong tua loro, niku pun luar biasa. Di antawisipun ayo kita mencari sejarahipun tiang sepuh kali. Nek cara bahasa sakniki niku dari mulai nol besar ngantos nol alit ngantos metu siji. Tiang sepuh kita menawi kita belajar mirsani sejarah tiang sepuh, merintis perjuanganipun perlu kangge membahagiakan sesuai ingkang dipun arep-arep utawi dipun ajeng-ajeng dening tiang sepuh. Terkadang awake piyambak niku ora dipikir, sing dipikir anake. Lho niku. Udan kanginan mboten dados perkawis, ning sing dadi perkawis gedhe niku wedi nek bocahe wis putus sekolah, putus mesantren, putus segala-galanya. Akibate bocahe ora malah dadi apik, ning malah ngecewakake tiang sepuh kali. Niki setiap orang tua mesti berpikir sejauh itu. Coba kita melihat ingkang daerah pegunungan-pegunungan, ingkang daerah kota, musim rendeng musim ketiga. Nek musim rendeng pun saoleh-oleh kendaraan hasil panenipun ingkang alit-alit niku terkadang jam setunggal dalu, jam kalih dalu pun rombongan ngangge truk sing mboten wonten tutupe, terkadang campur baur kalian hasil pertanianipun kayata kol, tawa kubis, timun, seledri dan lain-lainnya, durung pohong, ketelo, sak piturutipun. Mboten pikir nek awak ini kupiambak mangke masuk angin, asal jaketan lah nek musim Jawa kaya nopo. Niku perlu mengejar pasaran. Belum tentu hasil keuntunganipun niku ageng. Sepiro to hasil untungi sayuran. Kula ningali ten daerah Cirebon, khususipun daerah Kuningan, mulai Ciledug, Pabuaran, niku jam setengah tunggal dalu niku pun rombongan ten beken. Singgu mikul puhung, ketelo, sayuran, sak piturutipun. Wenten malih ingkang saking daerah Tulis
pangkatipun iku pun jam sedasa dalu. Ibuke sing nyurung gerobake, bapake sing narik gerobakipun. Mangke istirahat jam 12 melampah saking simbang tulis dugi Pekalongan benten langgar mencong. Jane margini sing mencong boten musolane ning terkenalipun langgar mencong musola. Temriku sami siram kula jaman semonten kula takon, Bu, apa jalan yang begitu panjenengan jauh niku paling boten 17 kilo jenengan mlampah ngoten kalian bapake kalih ibu-ibu kalih terkadang isih hamil sepuh. Kula takon, Bu, napa ngoten niku jenengan boten kesel napa pripun? Nggih kesel nak. Ning aku ya mikiri ning bocah-bocah. Aku wedi nek bocahku katut budune kaya awakku. Mergo aku sekolah ora tutup dan sebagainya. Ternyata harapannya anak-anaknya. Lho niku. Wonten ingkang daerah tropis panas. Nek pun panas ngoten lho. Bapak-bapak kita sing kerjaane becak, kuli bongkok, mangguli beras tunggal kintal niku tempel keten boyoke niku ngoten pelek ngoten. Terus wonten gudang upahe per karung niku 100 rupiah. Rumiyin aduh kok sak niki. Niku nggih dilakoni perjuanganipun. Mangke nek musim rendeng sing bapak-bapak becak niku pun narik becake setengah mati mergo angin. Terkadang esuk niku dereng sarapan cukup mung kanggo sarapane sangu sekolahe putra-putrine. Nikulah perjuangan-perjuangan orang tua kita dahulu. Kita bayangkan bagaimana 1945 dan seterusnya. Zaman tahun 1945 sak derenge merdeka berhadapan dengan Londo, berhadapan dengan Jepang. Ekonomi bangun jatuh luar biasa. Ning mentale kuat-kuat hebatnya. Margo mentalnya kuat, margo imunnya itu kuat, margo nek imane kuat. Lah nek imune kon kuat pripun wong imane ora kuat? Lho ngoten. Makanya dibangun imannya dahulu baru nanti imunnya naik. Ngoten. Corona ya corona. Kita pakai peraturan. Ning atine ora nekatake wedi karo corona, luweh wedi karo Gusti. Lah niku nek imane munggah niku rak ngoten niku. Mbok weden-weden ana sisan kono. Tetep atine gumantung marang Gusti. Ikhtiar tetap ikhtiar, mboten kenging tinggal ikhtiar. Ning ora kena ta'aluk. Sebab nek ta'aluk nang mangke nyebabake kesyirikan. Niku rak sing bahaya ngoten. Lho niku pentingnya niku rak temriku. Wong penyakit niku bukan Tuhan. Waras pun ya bukan Tuhan. Paham? Penyakit niku makhluk napa pangeran? Makhluk. Sehat niku makhluk napa pangeran? Makhluk. Sami kalian kita panjenengan. Sifati makhluk niku apes. Wong swarga niku didamel dening Allah Ta'ala digawe anyar terus.
tetap duweni sifat owah-owah kanggo nuduhake sifat hawadise swarga. Lah buktine tambah dino utawa tambah detik, tambah jam, tambah nikmate. Berarti owah-owah mboten. Owah-owah. Lah nek Allah Ta'ala mboten mausufum bikulli kamalin munazzahun an kulli naqsin. Gawe dunya sak isine pisan Allah Ta'ala ya ora badi. Umpamane ke orang gawe dunya sak isine pisan ya Allah Ta'ala ora rugi. Umpamane gawe dunya sak isine pisan ora bakal nambah kekamalanipun Allah Ta'ala. Umpamane ke orang gawe bumi langit sak isine pisan ya ora ngurangi sifat kamaliyahipun Allah Ta'ala. Niku namine ngerti tauhid. Lah niku lah. Dados menawi kula ta'aluk nyuwun sewu. Awas. Untuk kena ini penyakit nanti kamu mati. Yo, ora usah kenang penyakit istiti wancine ya mati kok. Tapi ikhtiar tetap wajib. Atine aja cumandel marang sakliyane Gusti. Ya ngoten diikhtiari nganggo masker monggo. Karo atine ndedonga, ya Allah Gusti, iki nganggo masker pirang taune utawa pirang wulane. Ra ngoten nggih. Lah ngoten didongake Indonesia bendang-dang bebas teko penyakit. Ngoten jembar nek ngoten atine. Nggih. Kula lajengake. Lah zaman semonten iki lho. Ngantos tahun 57, 55. Kathah sing mboten menangi. Mungkin yang umur sepantar kalian kula atau lebih banyak sing menangi. Kula pun pitung dosa gangsal umur kula. Dadi kula niku menangi macem-macem. Mulai tahun 46 lahir kita ngantos 1965 niku pahit Indonesia. Ngadepi macem-macem. Dereng saturuse. Cobaan-cobaan ten negeri kita niku luar biasa. Ning alhamdulillah tiyang kita sedaya dipun paringi kuat imane sedaya. Tidak mudah terpengaruh, boten terkena hoak dan lain sebagainya. Niku makane ayo bareng-bareng muji syukur alhamdulillah. Niki sing penting. Niku tiyang sepuh kalih. Umpamane kok jenengan niku kuwasa. Saking senenge karo wong tuwa loro. Kilingan ten tiyang sepuh kalih. Ya Allah, ibu-ibu itu cintanya kepada putra-putrinya ketekan putune luar biasa. Nek kula kalian jenengan mam duwe bati lumayan pun ngoten. Pisan-pisan pingin nyate utawa nasi rawon napa pripun. Masuk warung langsung pesen. Begitu saking asike luwine ngemplok utawi dahar. Blek mboten apa kilingan wong tuwa loro sing ten dalem. Yo, kula tak takon nih. Nek kilingan, ya Allah ya Rabb, mboten mlebet sekule. Wis ndang-ndang pengin nukokake wong tuwa pupung sisi urip. Pengin nembungahake tiyang sepuh kalih niki kados pundi? Pupung sih durung isak niki mak karo bapak iki senengane miki utawa sate niki, senengane luar biasa. Pengin ndang-ndang cepet mirsani bapak kalian mak niku dahar. Niku dek kelingan. Begitu diparingake. Si mak niku tuwi bapak tekan dile kok wis tekan kene yahene sore-sore.
Boten kula teko wandi yo Pak Wau, Mak. Kula mamrawon niku njur kelingan Mak teng ngajeng kula. Kula niku hampir boten saged mam meneh. Kelingan Mak niku ya Allah, Le, kowe rezekimu durung sepira kok wis ngono karo wong tuwa. Bergedek niku dongane. Muga-muga awakmu le dadi wong sing bejo dunya akhirate. Padahal nasi sepincuk lho ngoten lho. Sak bungkus. Tapi dongane niku ngkuli gunung sing paling gede. Itu orang tua. Tapi kita banyak lali nih pun terimbang ora lali nih. Tapi nek wong tuwa niku ibu-ibu nyun sewu niku. Niku nek jagung niku ora ketung lempere utawa pisang. Dibuntel tisu. Kilingan putune ning omah. Nek mboten kilingan putrane paling alit. Isih kilingan lho ngeten ya. Lah jenengan kalian kula kilingan apa? Lho bener mboten Bu niku nyuwun sewu. Nggih mboten. Lho mboten. Itulah kasih sayang orang tua. Lah nalika njenengan ziarah kubur ing wong tua loro, kula tak takon. Napa ingkang panjenengan perbuat? Pun niki sing gampangan mawon. Kula nyritakake buahe maulud. Napa ingkang panjenengan lakoni nalika ziarah kubur? Nggih maca Yasin umum. Tahlilan umum. Wis maca Quran wis umum niku. Selawat yo padha ae. Wis maca ning ziarah kubur niku ora salam, tahlilan, yasinan utawa maca Quran utawa selawat pun niku pun umum. Ning jenengan nate mboten ziarah teng kubur lenggah ngadepi tengoke. Cara mriki tengok utawa patok niku. Patok gini, gini kulo tenger nih, tetenger, gih, ah nih kulo. Jenengan kalian nyepengi tengere mak utawa bapak, gelo. Ya Allah, Gusti, jenengan pun ngurumu ini pak, mengirimi ini mak, kulo tering sakit membahagiakan panjenengan. Panjenengan pun kundur mien. Aku iso bales, Mak. Aku iso bales. Mulyake wong tuwa. Pangapurane ya, Mak, pangapurane, Pak. Coba itu diresenang, resapi. Mun niku mawon. Mangke jenengan nek pun sering ngoten oleh-oleh napa? Apa njur nek wis wong tuwa ora ana njur merdeka bebas. Mboten. Berkeinginan untuk membahagiakan kedua orang tua yang di dalam kuburnya itu apa? Pun kula takon. Jawabane membina kekeluargaan Kakang Hadi sing kompak, sing rukun, ora nganti mudah dipecah belah. Sak kampung kula mendete kejeron menyang sak kampung Syekh Kamban. Niki setunggal mawon namun sagriya. Nek atine padha sadar. Bagaimana cara membahagiakan tiang sepuh? Membangun keuhuahan, kekompakan, kerukunan. Coba nih. Kaya apa wong tuwa loro ning jero kubur senenge marga ningali putra-putrine ora pecah belah. Lho niku. Sebab nek cepet dipecah belah penyakit bakal muncul sing seneng jeblok-jeblokake kanca. Lho ngoten ah. Kakangmu sugih nek karo kowe eling ora. Ya eling. Wah pantas nek karo kowe kudu eling Kang Musuki kudu ngene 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 ngene. Jaluk aja Kangmu medhit ngono-ngono. Dikompori
Makanya sing adine sing sugih kakange dadi sasaran. Adimu sugih saiki piye karo kowe? Man ora, kowe tak gantine wong tuwa. Pengompor. Lah niki lah. Tapi menawi kompak satu rumah tangga sebelum kompak satu kampung, belajar kekompakan ukhuwah minal baitihim, saking rumah perumahnya dahulu, bina keukhuwahan, bina kerukunan, kurang luweh didik saling isi mengisi, saling membantu, saling memberikan napa naminipun pemasukan-pemasukan ingkang manfaat untuk keluarga. Niku kula ulangi malih, wong tua loro niku nek malam Jumat tilik ring anak-anake ten putra-putrane bayi bali niku mesem. Seneng kados kesiram es niku rahmate Allah taala. Tapi kaya napa wong tua loro susahe nek wangsul saking tilik putra-putrine sih pecah belah, eker-ekeran. Lah nikulah. Kita tarik saniki saking tiang sepuh kali. Kenging nopo Kanjeng Nabi ngantos ngendikake dzikru sholihin rahmah. Dzikru sholihin mitutur riwayat sugengipun para yai, para pejuang dan lain sebagainya. Niku sebab temurune rahmah lho niku. Tebrikilah. Aja dikira nek jenengan seget ngekholit yang sepuh kali nyembelih wedhus 10 wis gembar-gembor. Bangga, he, durung apa-apa. Ngekholi Mbah Yai A, Mbah Yai B iso nyembelih sapi, meragat kebo apa sapi, wis bangga. Guru ngopo-opo. 10 November kita menghormati pahlawan-pahlawan kita yang ikut andil besar memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan belenggu kebodohan sehingga tegaknya kembali sangsaka merah putih. Kok cukup ngekholi umpama nih sadus wedus toh guru ngopo mengingat jasa nih para beliau-beliau mulai zaman sakderenge Wali Sembilan, bagaimana ulama-ulama kita kados mulai pun ramanipun Maulana Syarif Hidayatullah Umdatuddin Abdullah bin Ali Nurul Alam lan sak misan-misanipun sak derek-derekipun wadah sangat berjuang menghadapi Portugis dari mulai Aceh, Malaka dan sebagainya berjuang diterusake ten para wali songo diterusake ngantos pejuang-pejuang sanesipun jeng Sultan Agung diterusake generasi ke depan Diponegoro, Kyai Mojo, Sentot, Prawiro, Dirjo dan lain-lainnya. Jenengan pun gadah kontribusi apa? Lo tak takon, wis andilo apa? Terkadang jenengan uruh bendera merah putih caga ini kumpul dedeng itu lo, apa medun dilok dilempeng nong itu lo, alot apa mana kon manggul bambu runcing jenengan, lu kasi ngenteng-ngenteng mah, lu rasa yang jeruk-jeruk. Ngoten iku bagian terima kasih nglempengno cagake bendera matur nuwun karo sing padha memperjuangke tegaknya merah putih kembali. Kenging napa wonten merah putih walaupun tidak ada satu huruf pun. Bepluth ini ora bakal mundur, ora bakal lemah. Masalah berbicara NKRI berbicara merah putih. Sebab niku asas fondasi. Ya niku. Tansah lebetipun merah putih niku ana apa? Ada tiga hal. Tulis niku baik-baik. Anak-anak nom niku ben ngerti yo. Ben melek. Ada tiga hal. Yang pertama,
kehormatan bangsa. Yang kedua, harga diri bangsa. Yang ketiga, jati diri bangsa. Semuanya ada di dalam merah putih. Sepele kan ketingale abot sanggane. Jenengan sakit jogo mawon itu pun bagian matur nuwun. Pun terima kasih. Diterusake sak perjuangan-perjuangan niku ngantos sakniki conto niku mboten nate mandek. Kula contohake sering ten pengajian ten pundi mawon mesti kula ungkap niku. Demak, Kudus, Muria. Kula nek mikir ya Muria niku manjate ngoten lho Bu. Para bapak. Ning bendine ku puluhan bis. Sing dikluk-dikluk sing ngambekane mengos-mengos sak piturute do ziarah. Kira-kirane ten Muria niku nek mboten wonten Sunan Muria wonten mriku, wonten pasar wonten mriku mboten. Wonten mboten. Sebab ramine perdagangan ekonomi kerakyatan UKM nek cara sakniki. Itu sebab wonten Kanjeng Sunan Muria Kudus rame ngoten sebab wonten Sunan Kadilango sebab wonten Sunan Kali wentenipun Demak wonten Sultan Abdul Fattah. Lho pripun? Wong sedo isih iso gawe ekonomi kerakyatan. Isih iso ngumpulake wong. Isih iso ngrukunake wong. Wong ziarah ilang suudoni. Lha sing dikir umpamane nyun sewu ten Sultan Abdul Fattah ten Kadilangu, ala rombongan bis niku ora kathah sanget, rombongan-rombongan. Sing siji penyakit male-male ambekane Senin Kemis. Sing sebelahe sehat ora kuwatir ketularan, ora mikir niku lho. Ya ajipe ya ora ketularan. Subhanallah. Lho niku lah. Sebab napa? Alaikum bihusnuddon. Penyono sing apik karo para wali-wali ni Gusti Allah. Lho niku ten mriku. Hebat niku. Yun sewu aja diarani aku nyindir lho. Kasunyatan ngoten. Ten Gunung Jati separuh muslim, separuh non muslim. Sing non muslim niku menyan paling alit ngantos sing ageng. Cepi. Sing modele ngoten, wonten sing dugi langsung ngoten. Macem-macem. Kebule, waduh saking menyan niku wae. Dereng lilin sing dhuwur nganti sing cilik ya ora ribut. Iki lilin-liline dhuwur men to. Wah menyane kegedhen ku mambune ngulek ngene iku ya ora. Ora rame. Sing kita tiyang muslim dikire macem-macem, sing swarane antep nganti sing swarane ngebut. Illah, la ilah, illah, la ilah. Illallah sing setunggal malih illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sing rombongan malih illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ngebut ya ora ribut teh ora geger kok iso kompak iso rukun berarti Kanjeng Syarif Hidayatullah ning jero kubur isih iso mempersatukan umat masih bisa mempersatukan bangsa. Isin boten. Niku warisane para putra wayahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awake iso niru apa ora? Lho, ngaten. Ayo kita tiru. Cukup niru pewaris-pewarisipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Lah piyai-piyai ingkang ngoten niku sebabe diangkat dening Allah Taala niku napa sebabe? Perkawise mung kalih tok. Setunggal taate ring wong tuwa loro, siji taate hikmahe marang para gurune. Para yai nikulah kunci wilayah, nikulah kunci futuhatir rebaniyah. Saking beriku ilmune sundu langit nih karo wong tuane, ilmune sundu langit karo gurune, aja diharap ilmune barokah. Lah nikilah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sejauh mana kita mengucapkan terima kasih kepada para beliau? Apa yang sudah kita berbuat untuk membahagiakan para beliau? Awake dhewe nek ziarah para wali niku pun umum. Tapi ziarah marang Taman Pahlawan sing terkadang wonten tulisane pahlawan tak dikenal niku pun sepiro ziarah kita? Pun memerlukan ziarah ke sana belum? Untuk mengingat nggawa anak-anak kita dituntun. Iki lho, iki sing padha sedo pejuang biyen dikenalkan. Kapan kita akan ke sana? Kalau anak-anak kita mengenal sejarah, mengenal dengan para ulama, mengenal kiai, insyaallah kaya narkoba, radikalisme dan lain sebagainya mundur niku. Kraton apa? Jati diri kita luar biasa, tidak pernah melupakan para pahlawan-pahlawannya, entah itu dari wong sing biasa utawa saking para ulama as-solihin. Lho niku hebate. Lan iya, kita tarik saat ini dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah pernah berbuat apa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa arep dadi umat sing selalu mengecewakan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mestine kita harus ben Kanjeng Nabi niku mboten kecewa melihat umatnya kok pecah belah. Ya Allah, beda pilihan, beda mangke, beda toplosan, beda nih. Loh niku muka sing ribut talqin tahlil maulud dhewe ora kurang. Negara liya wis bangun, dunia ekonomi nih, dunia pertaniannya maju, ilmu pengetahuannya maju, ilmu kedokterannya maju. Awake dhewe sih ribut dae antar milih karo ora milih. Nanti kapan? Ketinggalan dan ketinggalan. Ayo kita berubah, kembali datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngikuti torekohnya, ngikuti sunnahnya. Dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika Kanjeng Nabi temurun ayat qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ila akhiril ayat. Kula kagum ten kalimah fattabi'uni. Khabar saking Allah Taala, perintah saking Allah Taala, qul in kuntum tuhibbunallaha. Qul niku kalimah alus. Kul ya habibi, niku hebat e. Boten kul, boten kul ya habibi. Aturno marang umatmu yen padha demen kabeh marang ingsun. Temriki kula kagum kalimat fattabiuni, ternyata kalimat fattabiuni adalah mandat yang luar biasa yang tidak bisa diganggu gugat. Langsung ngangge kalimat mufrad. Lafdun amrun ning mufrad fattabi'uni. Wah hebat nih. Dadi pintune mung setunggal-tunggale tok. Nek pengin yuhibbukumullah. Kuncinya temri. Makanya sahabat takon, mata aku na mukminan sodikon ya Rasulullah. Sejauh mana kita dikategorikan tiang ingkang mukmin? Dijawab dening Kanjeng Nabi, idza ahbabta Allah.
selagini seliramu demen marang Gusti Allah. Salah jengipun ya Rasulullah demen marang utusane. Salah jengipun ya Rasulullah derek sunai torekote. Mboten torekote sunai didisekno, tapi mahabah didisekake. Iku akeh bedane. Kula tak cerita wong nom aja diguyu ibu. Aja diguyu. Kula rumiyin nung sing arane wong nom niku wenten undang-undang piyambak wakuncar namine. Wajib kunjung pacar. Wah nek badhe kunjung pacar niku ada aja takon ibu. Nek jaman sakniki pun wenten krembat, make up. Nek rumiyin paling anggene lulur menyan apa ya nyamenir utawi mangir. Nek mriki ne ben aja mambu, nek mboten ngangge kapur ya suruh blek ngoten iki lho. Supaya mempunyai daya tarik ben katon klimis. Nggih. Ben cepet daya tarik niku ben katon ganteng, ben katon ayu nek sing wadon niku ngoten. Daya tarike. Dilakoni niku lho. Hanya ingin mendapatkan dicintai, lho niku. Padahal nek wis soleh, dibales cintane ora nanggung selamat pasti selamat akhirate. Sapa sing nanggung? Surate sehidup semati kathah niku. Tapi sing siji turune madhep mriko, siji mlumah ngoten, ngorok dhewe-dhewe, siji dicokot tinggi, siji dicokot lemut, ora iso nyelametke itu durung ning kuburan. Nek surate si hidup semati siji karo ngoro. Siji karo kukur-kukur malih dhewe-dhewe ning ranjang nafsi-nafsi durung ning kuburan. Surate si hidup wah top ning. Ning krana mahabbah, lho niku mahalnya itu lho. Tahu kalau ngoten niku ngerti ning karena cinta. Apa maneh dalam ini ku ngliwati kuburan, ah wis ora urusan. Arep gandarwo, arep sapa tabrak mawon pun ngoten niku. Kranten apa? Mahabbah. Sami tiyang nek mahabbah jalak kita rekote sunai Kanjeng Nabi ora mikir ganjaran. Krana mikire mahabbah. Beda sing jalake sunah Nabi tok ning ora dicampuri mahabbah dening Kanjeng Nabi mesti takok iki faedahe apa? Pahalane apa? Niku bedane adoh sing jalake sunah bil mahabbah kala jalake sunah mboten bil bil mahabbah. Nggih mboten sedaya sing kula karepake. Lah niki lah. Lajeng hadis menika wau diterasake. Derek demen sing didemeni dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi demen marang para sahabate. Kanjeng Nabi demen marang para ulamae. Kanjeng Nabi demen marang para auliae. Kanjeng Nabi demen marang putra wayahe. Tinggal derek ngoten mawon kok repot. Lho niku. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, hadis niku wau tengah-tengahipun hebat. Tapi mengandung peringatan. Wal yatawafatun nasfil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Kadar bobot iman seseorang tergantung demeni marang ingsun. Nek demeni marang Kanjeng Nabi tenanan imanin ku semakin kuat. Tapi nek demeni marang Kanjeng Nabi niku mlorot. Ora seneng maneh riyahan, ora seneng selawatan, wis macem-macem niku pun niku nguwatirake. Wis ora seneng muludan, wis ora seneng haolan, adoh karo muludan, adoh karo haolan, bahaya niku sing bakal terjadi dhateng umat. Mergo napa? Takut kalau melentur cintanipun dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diterusake sing lebih jauh wenten mengandhapi mboten minggil artine ngungkuli Kanjeng Nabi mboten kadar bobot wong swiji demen marang tanah aire tergantung demene marang bangsane
kadar bobot demene wong suwiji marang bangsane ya tergantung demen marang tanah aire. Nek demene ning tanah aire tenanan, wah demene bangsane luar biasa. Nek demen marang bangsane luar biasa, demene marang tanah aire luar biasa. Lho niku kuncine wonten mriku. Bagaimana oknum-oknum manusia sing pengin ngancurake Indonesia umpamane? Digoyahake Indonesia, digelenturake cintanya kepada bangsa dan tanah airnya, niki nek muncul ngoten berbahaya. Akibate kita dadi bangsa sing masa budu nguwatirake. Lah nek pun kertos ngoten, ayo gandengan bareng-bareng demene marang Kanjeng Nabi sing tenanan, demene marang umate sing tenanan, demene marang bangsane sing tenanan, demene karo marang tanah aire sak temene sing tenanan, sak piturute dan sak piturute ampun ngantos kita mengecewakan dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayo menjadi umat sing ngerti matur nuwun karo Kanjeng jenengan dadi wong Islam ya sebab derek Kanjeng jenengan diundang waladul halal ya margo ibu bapak kita derek Kanjeng Nabi pernikahan perkawinan ngetokake sing halal. Lho, ngoten ya pripun? Niku diantawisipun. Derek Kanjeng Nabi ngertos maca Quran, ngerti jerone Quran, derek sunahipun, ngerti akhlak sing apik bisa bedakake sing ora apik, adab sak piturute. Niku jasane sinten? Jasanipun Kanjeng ngukur jasane wong tua loro mawon donya kula mboten ketuk napa malih dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bib bagaimana bib kan muludan kan berlebih-lebihan. Kan lebih baik dibagikan fuqara wal masakin. Nek ngono kergane Kanjeng Nabi kok padha fuqara wal masakin apa piye? Enak mawon terkadang. Lah niki lah. Makane perlu nipun wonten mauludan ten pundi-pundi digiatkan kanggo nambani apa mencegah ampun terjadi narkoba semakin berkembang radikal mutlesep ten mriku ya Allah niki nguwatirake nikulah belum yang lain-lain macem-macem nikilah wau makane perlu nipun wontenipun peringatan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam bagian daripada melahirkan rasa syukur sepindah malih dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semanten yang sakit kula aturake, mugi-mugi Allah taring-paring manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah bi niyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul wa salah syani zahiran batinan. Dafi'atan li kulli syarrin wa bala. Alladhi yakhruju minal ardi wa yanzilu minas sama wa minal masaqati wal qahtan ma dhahara minha batan wa min jami'il amradil badan fid dhahiran wa batinan wa min kulli fitnatin fi ayyi jihatin minal biladil muslimin amma wa ahlaha wa man fiha aynama kanu musyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha khususan baladana Indonesia khosoh wa baladil muslimin ammah baladil muslimin ammah min masyarikil adil ila maghribaha fi barriha bahriha min yaminiha ila simaliha wansurna wa iyahum binusratik fil harokat wa sukun wa ja'alna min hizbika alladhi wafaqtahum li fahmi kitabika al-maknun linadkhula fi hirzi qawlika ala inna hizballah humul ghalibun wa jalibatan likulli khair lana wali walidina wali awladina wa abnaina wa banatina wa duriyatina wa naslina wa ahbabina wa liman ahabbana wa liman ahsana ilayna fiq wa jami'il mu'minin mu'minat wal muslimin wal muslimat ma'al lutfi wal afiyah wa barik lana fi umurina wa fi rizqina wa auladina wa ja'alhum min ibadika salihin wa la taj'alhum fitnatan fid dunyana wa akhirana wa nawwir qulubina wa qawalibana
wa wujuhana binurillah wa binuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'al huda wat tuqa wal afaf wal maut ala dinil islam wal iman bila minnatin bila mihnatin wala imtihan bifadli sayyidi waladi adnan wa ala kulli niyatin jami'atin salihatin ziyadatan mahabbatan fi syarafil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatiha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wa baraka wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.